Oke. Saking para waranggono utawi bintang-bintang artis. Sing paling dhisik sing pundi? Sing nganggo cemeng. Sinten ta menika? Dumateng panjenenganipun diajeng Lili Candela. Desarti ndelok apa pengguri manggone ngarep. Iku melu gelar ta apa iku mau kok ora ujug-ujug langsung jongok prak iku. Pripun? Iku abite pacarmu kepengen roh ngerti awakmu lho, Mas. Ya wong kene iki wis padha karo keluargaku dhewe kabeh. Keluargamu. Keluarga sing nomor piro? Alah, maksud iki sedulurane kabeh ngono lho ya. Tak kira liyane ngono. Senenganmu kok pikiran kok ngeres terus iku. Kala-kala di pikiran resik karo Mas Lho, aku pikiranku resik terus tak kundah kok marahi Mas. Ana awakmu lho ora tau resik. Sekadar sapa? Wong angger resik sithik dicibrati wong kok. Mulane iku bengi iki awak dhewe seneng banget ya, ya. Sebelumnya dikasih salam dulu. Kagem Bapak Ibu warga pundi niki, Mas? Sendang Agung Siman. Sendang Agung Siman nggih. Katur lujen dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki sok kagem Bapak sinten? Bapak Jumar, Ibu Samijan. Bapak Jumar sekeluarga nggih. Juga buat adik yang dikitan. Sik. Kualik jarene kok. Maksudnya Pak Samijan, Bu Jumar. Ya kalau diwalik Bu Jumar sik lagi Samijan ngono. Ora pegel tapi piye? Mbek pola balik batenmu ben pegel ngono. Ya ben pegel ngono. Wong sing kok dhisik iku tak wong lanang terus ya pegel lah. Ya ora umume iki wong lanang dhisik lagi wong wadon to, Mas. Ngono. Lah kok ana sing wedok ning nguri nek digondol wong terus piye? Mbok Mas, mbok Ini ki sinaran kalian campur sari Cakra Sabila dari Mas Yono Jambu Walas. Sebutannya Jambu Walas. Aneh teman-teman. Buat adik-adik kita ya, semoga cepat sembuh, cepat kembali ke bangku sekolah tentunya. Amin. Sehat selalu, cepat gede anak ya. Amin. Semoga berguna. Apa? Iki bocah lagi disunat kok cepet gede, sing gede apane? Iku mau Mas. Sing gede apane? Iku lho. Ala kaya ra ngerti. Alamu jenane kan awakmu presunat ping pindho to? Lili. Alam. Ya Allah Gusti, ngene iku nek wis didono ya wis meneng ae ora usah diomong-omongke kok. Monggo. Aku ora ngomong Mas. Keceplos. Satu kali tembang Liwong. Liwong kok paronan? Iya, Bu. Liwong aku wae. Ora oleh khusus niki, Bu. Khusus niki, Bu. Kembang rawe duet. Oke. Jarene dikon duet. Duet. Kok nek bar kowe terus aku. Masuk duet ngene iku, Mas. Napa to? Masuk duet ngene iku? Duet yo ngene iku kok. Mas sama. Kira sing gelas kilo, gelas. Iku dawet iku. Wah. Monggo. Liwong. Dalam, Bu. Monggo. Iki tanggep kan ngomong ya Bu nggih. Percuma niki ditekake ado-ado nek larang-larang nisan ta nggih ya. Sing larang sapa wong aku teko dhewe kok. Iki men karek sitok iki untuk penyanyi papat. Teko kene 20.000 kok larang apa to? Kok iso. Monggo. Monggo. Liwong. Sumangga. Cakra Sabila.
Lah wong kene awak dhewe tetekakno iki dikon mribene bola-bola kene kok. Wis pokoke dibanter-banterno. Bola kowar-kowar niki, Bu. Wis, engko sing nguri aku ya, Bu ya. Santai ae 20.000 kok padane. 20.000. Ya Allah, kowe dagang nduk bensin aku, Mas. Apa? Aku. Lho ning kene iki baru tuku bensin apa tuku nyanyi kok iso. Maksudnya nek mantuk ku lho. Ngono, monggo. Tintinge, Mas. Heeh. Sabda pandita. Katur dumateng para rawuh, dumateng para bapak dan para ibu ingkang nembe rawuh kala ngaturaken sugeng dalu sugeng pepanggihan kaliyan kanca-kanca dulur-dulur simat. Senajan abot kuwi tansah dilakoni wong loro. Wong loro to. Ku tresno sing sejati. Tresno sejati ngono, Mas. Lah mulane kaya iku. awake dhewe. Tapi sirahe kek melu. Lho, kok sirahe ora melu lha apa? Kecantol. Oh, kecantol. Kaliyane maksudnya. Nggih. Sabda pandita aku mreng sirah sampun kapiyarsa dhumateng karsa panjenengan sami matur sebanduan diajeng Lis